kurang dagelan desa sing viral jere wong-wong ku lho. Apa iki ya? Koe iki. Iki nek digawe hiburan malam minggu lah nang ngene iki. Iki lho dagelan de kreul. Tak punya gitu. Apik ya. Nah, emang aja tak emang. Halo bos. Aku kelihatan ini kriwil teker. Lepas teker di situ lho. Pacakmu petita, metiti, peteta, petete. Aduh, tapi Pak. Aku sih nggak sate dan coba. Potong kamu, ya kabel ini jalan. Lagi lapor tuh, Bel. Keter kabel kayak robot kendaraan batu ini. Biasa aja. Iki lagi pi arep melu melu syuting. Walah, aku yang melu syuting. Melu. Nah, ning kemae karo Mbak E iki. Ayo kowe tak takoni. Kowe iki lho mari takoni iki. Pacakmu kelau wete petita petiti. Nek mari iki tebak. Ngomong-ngomong aku sing kene kabeh. Mbok lak sing topian mbok sing genah to. Suwata musipit, mbok ngono ning ngono pisan, kaya mari wong kene iki. Oke, tegas. Ngono-ngono. Wis sing apik to, mbok topi iki. Mbok kenceng ni apa piye? Mbok topi miring menceng kaya kae lah. Jerimu kayak anak-anak sama pitu kayak lah. Jangan kita kau tangan lawe. Jadi bintang tamu nih gini. Kalau gak lucu dulan. Kalau tak. Kalau ini mulai meneng. Kalau melok gabung nih gini. Rupi Dewi gini gini. Tanganmu ini kena apa bah? Kok bisa biru kabeh ada gini? Ini ada tayak ya cumi-cumi. Di depannya ini gini gue lakuin ngeruk. Kecil ambun. Ambune ya kaya keringete dubi bakul gitu anak-anak sama pitu. Oh, ambune keringete kaya rasi. Tengi gini ditato geni. Ini nih tato pokang dan arek model dieng. Belajarimu ngajak malam mingguan aku karo Pika. Panggil budal nah, awak dewe. Ya selamat ayo budal. Budal miseng dia. Tapi gak usah budal dong. Kanangan aku tau lo, Kriwul. Jari ikhlas, Wul. Panggil lo, lanjut lo, gue tak turuti. Seseba, aku jaluk sangunin dong, biar anak itu loh. Besok tak nanti sorten taruh kriwol ah, jadi tuan. Wah, wah, pancetai potonganmu, kita petiti duit atau mestilahnya tu, tak ujak bumbu kuruman, saya jadi duit ya. Kamu ni ni dengul ye, kamu ni.